Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pamundhut hadiah Fatihah kagem Bapak Yasroni kalih Ibu Wiji ingkang sampun sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun ngapunten sedaya dosanipun, dipun tampi sedaya amal salehipun, diparingi jembar kubur, diparingi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, keluargane dipun paringi kesabaran, ganjaran lan kegampilan saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadin niyyah wa kulli niyatin salihah. Lahumal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة براءة. براءة من الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين
عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فإذا سلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Kita belajar pada maos surat Taubat. Surat Taubat meniko mboten ditu satu-satunya surat ingkang mboten ditulis Bismillah wonten inggile surat. Mulanipun nek mau surat Taubat meniko sing sae inggih punika napa niku mboten maos bismillah. Nek dari awal sing sae mboten maca bismillah. Keranten surat Taubat meniko surat sing nerangaken istilahnya mutus tiang kafir inggih punika merangi tiang kafir Kanjeng Nabi lebaran saking tiang kafir lah perkaros nggih perkawis ingkang ngoten menika karena isine mutus baroah lebaran maka utawa wonten sing ngarani fadhihah meleh-melehno maka meniko mboten diparingi bismillah krono kesane fadhihah utawa baroah nu kan perkawis sing elek to Pak nggih fadhihah ngisin-ngisine wong nu fadhihah walhasil perkawis niki dianggep ndak layak maca bismillah mboten padha bae mbek wong nginum arak maca bismillah niku ora tau tumen no. Paham ya padhae wong ever karo elek kok maca bismillah ora tau tumen nggih okay. Jenengan nek kali kumpul kali bojone cik ndonga bismillah janibna wa janibi syaitana mimma razaqtana nek wong zina maca bismillah kira-kira ora
sampun mboten. Jenenge surat niki kuatah. Surat Taubat niku termasuk surat Madaniyah mboten Makkah. Diturun sak badan hijrah. Nggih. Terus jenenge kuatah wonten surat Baro'ah, surat Taubah, wonten Muqashqashah, wonten Mubatsarah, wiswal hasil kuatah jenenge Taubat menika. Allah. Lah, surat Taubat ku sini adab, adab datang tiang kafir. Mulane adab niku ora patut dikai napa? Bismillahirrahmanirrahim. Lebaran itu tidak tanggung jawab terus marino perang merangi tiang kafir teng pundine wonten terus mantun niku mulane mboten diparingi napa bismillah. Ibnu Abbas natos tanglet dateng Sayyidina Ali. Apa on teng surat Baro'ah niku kok ndak ditulis bismillah? Jawabe Sayyidina Ali, krono bismillah iku ndadekno wongku aman sentosa. Lah iki malah adab. Bismillah niku agi kesentosaan, keamanan. Lah iki surat Baro'ah niki surat digawe ngadab. Ngadab sinten? Tiyang kafir. Da ono keamanan di dalamnya dateng surat Baro'ah menika. Mboten enten keamanan. Wonten cerita bilih surat Anfal menika awale surat sing diturunna sakwise hijrah. Napa? Surat pertama kali awal hijrah Kanjeng Nabi bi meduk datang Mekah, datang Madinah. Niku surat sing muncul adalah surat Al-Anfal. Krono mantun beberapa bulan teng mriko nggih butun suwi Kanjeng Nabi perang Badar. Lah perang Badar iku awal-awal Kanjeng Nabi hijrah. Lah surat Anfal niku nerangaken ngono perang Badar. Surat Baro'ah terusi para ulama niku akhire surat bukan akhire ayat. Akhire surat sing diturunno sak badane hijrah. Niku surat napa? Baro'ah. Surat niki niku berarti akhir surat sing diturunno dadang hijrah. Loh, terus sing akhir al-yauma akmaltu lakum dinakum ayat agomo. Iku ayat. Nek ayat nggih. Ayat sing paling turun ini punika ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum teng surat Maidah. Dados panci turune Quran niku mboten urut wonten Pak, jelang-jelung wonten. Nek awake dhewe kira-kira ya bingung uteke dhewe ning dijelang-jelung. Surat pertama sing turun misalkan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niku kena mung 5 ayat. Mantun niku surat yang lain turun. Sempurnane al-ayat mangke mboten dadi jelang-jelung. Wong nek dites ngeten niki kok apal, apal tenan, Pak. Kadang-kadang wong kok apal nek urutan, tapi nek ndek dijlang-jlong sering ndak apal. Nah, ngakoni napa mboten ngoten. Berarti iku hebate Kanjeng Nabi. Dadi dijlang-jlong model apa mundur-mundur wis nah, tetep weruh urutane. Mulane niki hikmahe nek wong pengin ngetes apal kongkon apalan pertama neng tengah neng ngarep neng buri terus mari ngono kongkon nyebutno tenan niku apal tenan jenenge Pak. Kadang-kadang sering kita niku apal pujian Asmaul Husna krana lagune. Begitu dipotong ngono bingung ora karo karuan. Nggih napa mboten? Nggih. Niku hikmahe turune Al-Qur'anul Karim pun Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bara'atun minallahi utawi iki iku bara'atun iku lebaran minallahi engko Allah. Lebaran niku mboten wis bebas, ndak ngurusi, ndak tanggung jawab, wis bebas minallahi sangko Allah wa rasulihi wis lan utusane Allah ila ladina marang wong akeh
ahadtum kang wis napa kang janji sapa sira kabeh minal musyrikina sangka pira-pira wong musyrik pun iki bebase Allah wis paring ndono hubungane pengumuman saking Allah lan Rasul dateng tiang-tiang musyrik sing sira kabeh ngadakno perjanjian sadurunge ayat niki Pak tiang musyrik niku nek wis ngadakno perjanjian ya ora-ora oleh diperangi. Ora oleh diperangi. Terus ya apa akhir fasihu mongko mlaku sapa sira kabeh wong mukmin. Napa niku fasihu mongko mlaku wong mukmin. Fasihu mongko napa niku mlaku sapa sira kabeh. He wong musyrik kok wong mukmin. He wong musyrik sapa sira kabeh wong musyrik fil ardi in dalam bumi arbata asyhurin ing dalam papat piro-piro ulan dikei waktu kali Allah ndak langsung del marini ya sing ndak iman-iman niku marini wis setelah 4 bulan sudah ndak ada perjanjian lagi wis ndak ono perjanjian meneng mulane Allah terus dawuh fasihu fil ardi mongko lungo melaku sapa sira kabeh fil ardi ing dalam bumi tapi dikai batasan arba'ata asyhurin ing dalam papat pira-pira napa bulan nek wis 4 bulan niki dalam 4 bulan si ono tanggung jawab si ono perjanjian si ono keamanan bagi kalian semua wong musyrik. Wa'lamu lan berwa sapa sira kabeh annakum ing sak temene sira kabeh iku ghairu mu'jizillah ora dudu to ora pira-pira wong kang ngapesaken Allah maksud iso lepas dari Allah tapi berwa yo kuwe ora iso lepas saking takdiri Allah ghairu mu'jizillah wa annallaha lan sak temene Allah berwa yo annallaha ing sak temene Allah ya Allah iku muhzil kafirina iku ngino piro-piro wong kang napa kafir ngino ing dalam dunya kelawan dipateni ngino dateng akhirat kelawan dilebokake napa neraka. Ini pengumuman tadi dikai pengumuman setelah 4 bulan wis ndak perlindungan meneng walaupun binginane perjanjian tapi kai batas 4 bulan. Berarti niki pelajaran nek mutus opo-opo yo ojo sak dek sak nyek ya dikei waktu wong niku kersane ya ojo sak dek sak nyek opo maupun ya mpun sak dek napa sak nyek mpun niku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mawon ngekei waktu kagem tiang ping perjanjian binten sekawan bulan noten dikei molane nek ana wong murid misalkan nakal ya dikei waktu riyen terus didelok anu ya nek nglakoni meneng di metu teko pondok ya nek nglakoni meneng ndak langsung sadek saenyek pun niku mawon pelajaran saking ayat menika. Wa annallaha lan satemene Allah iku muhzil kafirina iku kang ngino pira-pira wong kang napa napa niku wong kang kafir. Wa adanun lan pengumuman. Adan niku mulane pengumuman sembahyang. Adan niku pengumuman sembahyang. Wa adzanun lan pengumuman minallahi sangga Allah wa rasulihi lan utusane Allah ilan nasi marang menungso yaumal hajjil akbari ing dalem dinane haji akbar. Lho.
Sing haji cilik sapa? Umroh. Umroh niku haji cilik. Umroh niku haji cilik. Nek pas Dzulhijjah ku jenenge Haji Akbar. Tapi wong malah salah sakniki. Nek Haji Akbar ku nek wukufe Jumat. Ya ndak salah ya saya. Tapi Quran bahasane pokoke nek haji ku jenenge Haji Akbar. Pokoke ndak Jumat, ndak apa wukufe Haji Akbar. Tapi sakniki wong Indonesia nek ngarani nek wukufe Jumat kados kala wingi Haji Akbar. Padahal pas niki mboten Jumat, Pak. Jumat niku pas Kanjeng Nabi haji terakhir Haji Wada niku pas Jumat wukufe. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hasil sing diarani Haji Akbar inggih punika sing dilampahi ketika wonten wukuf. Nggih, wonten wukuf. Dadi perjanjiane dimulai napa? Syawal terus ya. Terus selo besar terus berarti nek petangulan pinten? Sampai napa? Suro. Wa adanu minallahi wa rasulihi ilan nas yaumal hajjil akbari annallahu ing sak temene Allah ana pengumuman wonten hadis Kanjeng Nabi niku ngumumno dhateng ngengken Sayyidina Abu Bakar haji ngumumno mari niki mari taun iki ya wong musyrik ora oleh haji. Mura oleh haji asale tani tak derengi ayat niki waktu lagi niki turun niku sak derengi tetep wong musyrik wonten sing haji Pak. Wonten sing haji tapi begitu ayat niki ditumumaken kalekan dikengken kalekan Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar wong musyrik taun ngarep wis ora oleh napa haji. Pun wa adzanun lan pengumuman minallahi sangka Allah wa rasulihi ilan nasi marang menungso yaumal hajjil akbari ing dalam dinani haji akbar annallaha ing saktamani Allah bariun iku lebaran minal musyrikina sangka piro-piro wong musyrik wa rasuluhu lan utusani Allah. Cerita ayat niki niku ndadekno sebabe wontene ilmu nahwu. Wonten wong Arab krana dapat ngerti ilmu nahwu maca annallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Diwaca wa rasulih. Berarti ya Allah, berarti ya ndak tanggung jawab mbek rasulih ya mboten mungkin kangge. Lah gara-gara wonten cerita salah ngoten niku maca salah. Mboten kenging diwaca wa rasuli kutu wa rasuluh krana atof dateng napa Allah Subhanahu wa taala. Wis akhire Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali teng taun menika yaiku taun 9 terus Sayyidina Ali ngumumaken dalam napa niku perang napa yauman nahar inggih punika di hari-hari ke-10 teng Mina kelawan ayat niki bahwa setelah ini sudah tidak ada perjanjian antara orang Islam lan riang kafir terus mantun niku lan setelah niki tiang musyrik mboten angsal haji lan ora oleh tawaf dateng Ka'bah. Terus Fathu Makkah eling kula niku tahun 8. Jadi padahal Mekah niku jek sudah dikuasai Kanjeng Nabi lho Pak. Krono Fathu Makkah niku menaklukkan Mekah niku tahun 8 berarti Mekah wis dikuasai tapi ewo semono Kanjeng Nabi ndak adiguna Pak. Kebiasaan yang ada orang dari luar Mekah haji-haji wong musyrik iku jadi oleh tapi begitu ayat niki turun maka setelah itu tiang-tiang musyrik wis ndak oleh malih haji, ndak oleh malih tawaf dateng Ka'bah. Ngoten, Pak. Nggih.
Jadi Kanjeng Nabi niku diajak napa ngekeki pelajaran dateng kita yaiku ora oleh sadek mulai kuwasa sadek sak nyekaket napa mboten ka kaget kudu wong niku ya kudu di apa jare wong Jawa diembat diembat-embat nggih ndak langsung sadek sak nyek wong motol nyapih niku langsung napa lon-lonen biasa. Biasa lon-lonan dikurang-kurangi terus ngoten niku. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adanum ta'khire diumumno kali Sayyidina Ali dikengken Kanjeng Nabi pengumuman marine wis ndak ana keamanan bagi orang musyrik lan marine meneng wong musyrik ora oleh haji lan ora oleh tawafun. Fa intu betu mongko lamun tobat sapa sira kabeh. Fa intu betu mongko lamun tobat sapa sira kabeh fa wa mongko utawi tobat iku khairun. Iku luwih bagus lakum kaduwe sira kabeh wa intawallaitum lan lamun mungkur mingo sapa sira kabeh. Mingo sangka sinten kono apa sangka iman. Fa'lamu mongko weruh sapa sira kabeh annakum ing sak temene sira kabeh iku ghairu mukjizillah ora iso ngapesaken Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran kagem kita nggih ngoten sedaya niki mboten saged lepas saking Allah Subhanahu wa taala, saking takdiri Allah Subhanahu wa taala. Sinten kemawon wis sing teko niki biyene nom-nom gandeng-gandeng ayu-ayu saiki wis rada kisut ha rada perot-perot nggih napa mboten nggih ayo lawanen lawan wis operasi plastik ah iya kulite kenceng watu tetep watu tuwek ora iso gawe rumuk jizillah ora iso wae wis dengkule wis klothok-klothok nggih napa mboten ayo ora iso wae rambute wis bu putih wis ora iso wis nggih iku jenenge wa anak-anakku praktek anakku bongku ora lepas saka takdiri Allah Subhanahu wa taala ngresula kok malah tuwa kok lho ini tambah loro kabeh mua benom wis tak iki benom mura tuwek mekrul sing pake wesi sing wedi alah malah boyoke botong ya wis nek wong tuwa iki ya sakadare olahraga ya cocok olahraga sing nemen-nemen aktivitas ya sing sak kuwate aja dipadakno kalih enom lah ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim niku annakum wa rumu'jizillah annakum ing sak temene sira kabeh iku wa rumu'jizillah ora bisa ngapesaken Allah Subhanahu wa taala wa basyir lan bungahno sapa sira Muhammad awaya kabar sapa sira Muhammad alladzina qala Allah gawe adab kok nggih kabar gembira iku jenenge ngece apa ngertos ngece jenengan wong perkara elek kok kaya ana kabar gembira yo kesuk dhewe kobongan kok kabar gembira kok kobongan dadane iku jenenge ngece wa mbolane Allah sing ngece niku ngono wong bahasa ngece mriki niku Pak ngenyek to male men olok-olok olok-olok ngenyek nggih bahasa Indonesia ini mengolok-olok pun wa basyiril ladina kafaru lan awayo bunga sapa sira Muhammad alladzina kafaru ing wong akeh kafaru kang kafir sapa si alladzina gawe bunga bi adzabin kelawan siksa alimin kang ngelara pun ilal ladina ahadtum minal musyrikina kejaba ana pengecualian Pak ilal ladina kejaba wong akeh ahadtum kang wis janji sapa sira kabeh minal musyrikina sangka pira-pira wong musyrik pun sangka pira-pira wong musyrik
Sumalam yang kusukum nuli ora ngurangi sapa si alladzina kum ing sira kabeh ora ngurangi syai'an ing suwiji-wiji sangka perjanjian mengistiqomah wong ini kok. Walam yudhahiru alaikum ahadan lan ora nulungi sapa si alladzina alaikum ngelawan ing ngatasé sira kabeh melarat ing ngatasé sira kabeh ahadan ing wong suwiji. Ya opone ana kaum zaman niku mboten nate mboten ngrusak perjanjiane ya ora nulungi wong liya ngelawan Kanjeng Nabi ciri Allah fa'atimmu ilaihim ahdaum mongko nyampurnakno sapa sira kabeh ilaihim marang alladzina ahdaum ing perjanjiane. Nek ana wong ngene iku sampurnakno. Duduk dibatasi petang ulan. Nek wau kan mari petang ulan beres ndak kecuali wong-wong sing di misalkan wonten kaum enggak ada perjanjian setahun lan kaum iki ora tau ngrusak perjanjian lan boten nulungi tiang kafir lintung nglawan Kanjeng Nabi diri Allah sampurnakno setahun. Duduk dibatasi petang ulan. Wau dibatasi pinten? Petang ulan. Pun fa'atimu ilaim ahdam ila muddatihim innallaha sa'temani Allah iku yuhibbu demen sapa Allah almuttaqina ing pira-pira wong kang takwa kabeh sapa Allah niku demen dateng tiang-tiang ingkang wedi dateng Allah dadi wedi dateng wa taqwa dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Nopo takwane teng mriki kelawan nyempurnakno perjanjian. Di antara tiang niku tandane takwa nek piyambake janji ora tau nula yani ngoten niku di antara tandane takwa. Kok kula tak tanglet ana wong ketoke niku apik kaya wis wong saleh tapi sering nulayani janji. Wong ngarani apik apa elek? Elek. Mulane di antara tanda ketakwaan nek janji dipenuhi. Innallaha yuhibbul napa muttaqin. Sampun jam 6 nggih kersane dipunmugi wonten manfaatipun amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallam radhiyallahu ta'ala من صحابة رسول الله اجمعين الحمد لله رب العالمين الحمد لله نعمك المجيدة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى ونسألك العفو والعافية والمعاودة الدائمة في الدنيا والدنيا والآخرة اللهم انت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا نحن عبيدك ونحن على أهدك وعدك ما استطعنا نعبد بنعمتك علينا ونعبد دوننا فاغفر لنا فإنه لا يفرط نبا إلا أنت اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فاتقه ونصره وبرده ونعوذ بك من شر هذا اليوم شر ما فيه وشر قلبه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كله هو الحبيب الذي جاء شفاعته لكل يوم من أهوال مقتهم يا ربي بالاصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
ممضى يا واسع الرحم يا أرحم يا أرحم الراحمين فرج علينا.